Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane meden-medeni truk. Dewa mudun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Lho, nek ngono kowe wani karo Bekantuna, sing tak wedeni awamu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bekantuna, endi papane wong neter kate dayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karangkadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karangkadempel. Kawula sak Karangkadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wong ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karangkadempel ya, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karangkadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karangkadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan lho. Bong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampean ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora mung sajake, asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karangkadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karangkadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karangkadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Matur nuwun ngeten. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar. Sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta Sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca, Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ing gumlar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus
Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangun Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan maring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten ndara luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayo niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayo wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ndikakaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi sami prisa. Mboten lajeng nggadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki. Bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku munggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwanayantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ndara. Kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula. Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak.
banjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Saksuwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawit dadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet man. Pangestunipun Kelurahan Olo Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh. Sampun. Kangkun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Nggih, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya Man ya. Nggih. Matur sembah sewun tanpa pepindhan. Slamet Man. Ki Lurah Petro menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, maklong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petro. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kung. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta ora nggo kanca rombongan mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya. Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae Kapimendo. Ha ya mati pejah. Munyuk sing raine Boyo Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget Cacing Kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis kek toto-toto mati. Lho. Kondur toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingarengu sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat upaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya
nanging sareng kathah-kathah nggih kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Poncowati. Angemongi kula warga ing Poncowati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kok sik aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh, pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku mekaten iki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Poncowati Senggana. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandak bleguduk suwaru gembal Sumarante. Awala. Piye Semar? Slamet tekaku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nala garing tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung mrayogi. Sowanku to Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa andhayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumrih anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar. Nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar.
ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu kaya mangene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasempatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo carikan, emas kok dienggo carikan. Apa ana? Sesuk bakal ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Prasata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang Prasata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan karo kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Arep tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus sacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasena ora nerusake ngono tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala. Ning kono kowe bakal disebut-sebut sawijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya budal dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapak Durna Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapak ing Saka 5. Tegese aku wis wenang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrek-anggrek kautaman. Yen perlu karang kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya.
Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karangkadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karangkadempel. Kawula sak Karangkadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wong ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karangkadempel, Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karangkadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karangkadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanane ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karangkadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karangkadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karangkadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngetan. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal meparangi karepku ngene bayang-boyong marang Semar Badranaya? Mesti bakal tak katut gedosane. Nek ngono aku sing arep katut gedosane. Loh, nek pancen kowe dadi peparangi Durna, kowe tak katut gedosane. Fake. Apa kong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing digolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka
Wetenge Simbok. Simbok to? Mbuh. Bagong karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, kok. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane meden-medeni terus. Dewa mudhun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagantuna, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantuna, nek ndi papane wong neter kate kayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wes tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Kok sawat teklek gasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Oh, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawang re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel ae. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok karang kadempel, lho, tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Emoh. Tru, emoh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kero. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen ke, bentuke seramutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Iki. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Iki. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang sekara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Dikira kala togok. Uduh. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku mbiyen Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit ngalem kok, sapa sing ngandani? Lurah Nolo Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas?
Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngrasakaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestaken dawuh. Sago, saga. Wes, ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Lurah Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere loro ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis taken dawuh. Lho. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene Pak, kene tengok ini Pak. Ora. Ngono e mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura. Ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jarene nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki sira arep nukokke. Aja dorame. Truk pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestake dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestake dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja meneng-meneng wae. Nggih, Pak, ngestake dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang isa ya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki ngestakaken dawuh.
Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Dur. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan. Kanca mundur. Delik. Rasa melu ora delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon kula samboyong Semal Badranaya mbangane Kulawa lemuk. Kula ming Anoman sing maju wonten pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju. Selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kowe iki rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho, Man. Wis sato ele iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean iku jadi sampean ulang gugu monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane, Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, lebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur ketibal. Wong elek nyala mripat ku arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho ora penak to? Rasa dadakku kaya omongan, diwasko kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun nggih, Pun. Ini jame mepet, ya guys. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean iso mateni Petruk urip ya men doyak utang dhewe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso. Dadi kempot barang ditoke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Nyo. Ambiar. Gondodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah.
pun sirah pun cengel pun dada pun wis nek cara satriya gentenan ujung ngomong gentenan sapa wong aku minta kon ngantem kok sampean ora isin wae diprisani piye akeh pangeran pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo ajake Buri yo padha-padha ampuhe Dodo ya. Dodo. Wah ya kemedunen. Waduh Petro waduh. Waduh edan. Dodo gesuk ngapunten baleni. Dodo ya tro mak tusung. Ora apa-apa rame nya pecah muri ya dodo riki muri dodo nya ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo dodo sirah sirah iya iki wis dikeke sip kok entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sile men modar mate ora ambo ya ambo kaya wek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh man mumet banget man mumet piye Petro setan ditoke sirah kula ora diantem-antem bul nyeluk Bagong kok palu gede banget man vertigo kula piye vertigo napa-napa kuwale pripun niki lah tak gawa Kakang Premban Durna pripun Sukertane Baru Iblis lanat Petro kantong bolong kalau gareng Bagong Anoman merusak barisan Kurawa bubar mawat ora iso dikukup apa kira-kira gue kuat nadai Kyai Cundamane ketiban pusaka saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Barat kowe arep Raja Melayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab kowe arep mlayu ora tanggung jawab Truk mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa kadepane kowe ngerti ora ngono tak kandhani Durna gawa pusaka ora wedi aku pusaka kae ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamane modar kabeh terus mlayu wae padul karo bapak aku wis nantang Durna terus wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton ora okol ning nganggo akal nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamane mati tenan semen wis semen Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa tak pethoke Begawan Durna Asemi ra nututi to kowe
Ha ya ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Kene anilione iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak wadul bapak. Oh ya tak wadul bapak. Tiwasan Pak, niki nek sampean ora melayu iso dipeksa Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka 5. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Junda Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cunda Mina. Apa Gong? Cunda Mina. Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore Dasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Dasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak mung kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethukke Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu, Mas. Bodon delik ning mrene Semar. Kene, sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa? Sing nantang karo Begawan Durna sapa? Ngaku kok. Bareng aku mlinggo Kyai Cunda Manik padha ning mrene Semar padha wedi karo aku. Ayo, sing cangkeme ombo banget kae. Kono ngomong ngene, sampluk iki wonengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok nganggrek Cunda Manik ora digawa, plinceng sirahe. Muni apa kuwi mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep ngomong. Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe iki dadak martabate Durna kudu martabat. Boh, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan Ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Ngastina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Ngastina. Lole kentos lalu gimbal manyar-manyar juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya duri mistaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawuh sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Iki kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang.
Wong ora ngerti basa senengane omongane. Truk mbok ora plak-plek truk. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki saken dawuh ya Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan. Kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagaring Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak. Ndereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kondur teng negari Ngamarta. Iya, Nalagaring Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Sira ndak utus paya-upaya menyang Dilenggaing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan Ningsi Senggana nggone pinanggi kelawan Kakang Semar. Berkamaestu paduka kula sampun pinanggi kaliyan Kakang Semar. Banjur menyang Dilenggaing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karangkadempel. Sedaya panjenenganipun Sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Wujude apa? Sekar Tunjung Seta sinuhun. Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wusuh ing nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang diduning Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta praspada paduka Kanjeng Koko Prabu Kirana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi. Nuwun ngestaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati lakuning kadangku Lesmana monggo diweji kula dherekaken. Pun Gatotkaca sampun kepareng sowan. Tumuli katimbalana menggah purwa madya lan wusananipun Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulup Gatotkaca wonten timbalaning Adawu Kanjeng Prabu. Yen munggo pawartani nggih nggonira ingsun utus suwan marang Karangkadempel ingkang saperlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi andadosna ing kawuningan kula sampun lampan sapejagung kaliwan Kyai Semar inggih Siwa Nayantaka. Lan kula sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung mugi andadosna ing kawuningan Prabu wanter ngendhanipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta. Nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu
sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Prabu Ngamarta miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnaming gekono dasari mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka Yai ingkang nggadhahi pakulinan anasak telenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula ten maring adhawuh murudyagi maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta Yayi wonten timbalan murudyagi budal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta paduka Kanjeng Koko Prabu Piranana kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kaboyong marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta nggih kula krungu dhewe kok Den malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndarakarkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndarakarkaca mbok menawi para pepunden Pandhawa mboten pitados ning kula pancen krungu dhewe nek bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta ndara niku asli kula mboten gawe-gawe sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka wong ade mung dadi seksi terus nunggu ning negara Ngamarta wae mbuh mengko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awake dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya ade terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki yo tunggu ning Darawati wae Kang yo dadi wigatine dene jeneng kita Ngabiyantara Ngarsa Ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan Ngabiyantara Paduka Ewang Adi pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi paring paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun saning ulun wale-wale menapa pikulun dinuntut dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma pilan ngulani wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta do pukulun semban kula menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayahipun Janaka pukulun Mastu nama Sidam Skaring Bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan
nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggomban cindemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ping samu barang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu mlayu Raden Waton bisa mus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam keket nggo rebut Sekar Tunjung Seta nalika semanten satriya kekalih padha digayane padha trampile mila nalika semanten bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih galaning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katrokasan narik den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro Dewa dening Kendasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta nggih kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih sing siji werna biru lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih mang presani nek mboten pitados ben tunggalake Sekar kalih dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren iki sing tak goleki Kanastren
wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa wasana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Ben sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukuk Kakang Semar. Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawuningan sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula Bandayuda kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana. Yata laruta saking Gudha Sanggara kula yen amodosa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya. Nlonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adhiku lanang. Lho, sapa? Raden Lesmana. Ingkang pinulosara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adhiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandengku mbelani karo adhimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat.
ketiban Kyai Go Wijaya lakon sirna margalayu ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dunanata Ndarawati. Midanget pangandikaning Nata Ndarawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kalan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati ngalumpra tanpa daya. Kulun sinuwun lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Nata Ndarawati. Duh kulun Sang Hyang Bathara Suman mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula tumunten manjing angganipun Alindring Ndarawati ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula namung ewa semanten pukul keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwakyaning mangsa kala tumapaking gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndarawati sinuwun. Prabu ing menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Si Adi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira Si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka. Inggih Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang ngawarni pethak. Yayi kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Si Adi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Si Adi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana bangsa dhereaken Koko Prabu. Para katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar sarana ngaturake sekar Tunjung Seta. Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat yo.
arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah Den yo sampun dumugi paripurna Semar yo mugi-mugi sedaya mangya wilujeng niring sambikala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah Semar yo lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih sepisan malih kula menungso ing kedunungan nina lali salah apes kelawan mati ya Semar Sura Sudira Jani Kang Rat Suwuh Brasta tekaling ulah Darmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggih cekap semanten crita kula dalu punika.